temen uripku urip pisan ana ngalam donya nyambut gawe kok kaya ngene wiwit biyen kula 20 taun lawase atus pisan atus ringet kepanasan golek pangan ya ning kutha metropolitan rino wengi pikiranku melang megung wong rasane kepengin beling ora duwe sangu kelingan marang wong tuaku tak impi-impi rasa jeneng ati kula niki tansah eling keluarga ning desa lockdown nggak boleh kemana-mana, nggak bisa pulang kampung. Rino wengi pikiranku melang megung wong rasane kepengin